Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel YouTube-nya Keluarga Desih. Selamat pagi ya guys. Selamat mengerjakan aktivitasnya masing-masing. Pagi hari ini Desih mau ke pasar guys. Umume wong arep nyadran, arep sedekah bumi. Kayak iki yo mbuh piye-piyene blonjo ya guys, golek-golek ning pasar. Ndek iki Desih wis nyicil goreng bawang merah ki wis entuk 1 toples. 1 kilo tak goreng kabeh guys. Terus tumbas neh 1 kilo engko sing dienggo ulekan sayur. Kita sih wis siap. Karek ngenteni Pak Su, tak kon ngetero Pak Su soalnya tangane Desih ki dienggo nyetir motor. Engko nyetir motor ki urung patek nganu guys. Nek dienggo dalan adoh ki koyo gringgingen. Model iki engko candak-candak opo ki cek pegel. Urung sempurna tenan iki tangane Desih iki. Drijine iki sek koyo kaku ngono kae lho guys. Tapi ya alhamdulillah ki wis mending. Ndek iki yo ngupas bawang merah kuwi Desih mbuh anggek entuk sepiro ngono wis ditutupno Pak Su. Sing ngupas yo Pak Su, sing ngiris bawang merah ki sampai entuk 1 toples ku yo Pak Su guys. Wis ngerti nek tangane Desih kuwi sakit yo, ibarate dienggo demek-demek ngene cilik ngono ki nggo ngiris-ngiris ngene iki wis anggek pirang menit ngono wis pegel. Dadi niki apa iki Pak Su iki terus nggo ning pasare yo diterno. Yo piye yo guys? Jenenge wong dikeki panganan wong ape ra genten maringi iki yo piye ngono ning pikiran. Mbuh sak rupa-rupane, mbuh sak piye ala kadare wong terter ya wis ngono kae lah. Pokoke ya ning ati iki gak penak, ya mbuh gek-gek mbuh piye ngono ya genten ngeteri ya guys. Wis umume urip ning desa ki ngono kuwi. Engko desa kono nyadran Desih diteri. Engko giliran ngene Desih nyadran ya genten desa kono tak teri. Ya wis pada umumnya ngono ya guys, mengikuti apa umume wong urip ning donya iki piye ngono ae. Gawe gampang. Wong dhuwit ya kena digoleki, sing penting ki awak diparingi sehat ngono. Amin amin ya robbal alamin. Desih iki ndek iki yo jan iki yo gak sengaja tenan guys. Yo pokoke sepurane ae, pokoke kok tambah gawe ontran-ontran. Tak kira ki Mbah Jami meninggal ki family online ki yo wis do ngerti, wis do paham ngono ya guys. Jebule ndelalah. Yo gak sengaja tenan guys, Desih konten ning sawahe Mbah Jami ki wong emang yo tak garap karo Pak Su. Dadine yo gek-gek gawe konten rono. Aku kan semenjak tandur sampai tandur ki umur 1 bulan ki aku ora pernah niliki. Dadi ndek iki yo sing Pak Su ki kontene wis cukup apa urung, videone urung. Ayo ning sawah nggone ruwahe Mbah Jami ayo ditiliki. Lah ditiliki tak tiliki tenan guys karo Pak Su karo mangkat ngono. Lah kok ndelalae malah ruame nggih, malah family online ki enak sing urung paham nek Mbah Jami kuwi meninggal dunia. Rumangsaku mbiyen Desih iki wis pernah gawe konten. Masaku ya wis pernah ya guys gawe konten. Mbah Jami meninggal kuwi. Tapi jenenge seluruh dunia ya kadang enak sing wis ngerti, kadang ya urung enak sing ngerti ya ngono kuwi mau. Kadang enak sing lha iki mau aja Desih gawe judul apa almarhumah Mbah Jami ngono malah ora ngerti nek Mbah Jami iki wis meninggal. Tapi Desih iki yo gak sengaja gawe ngono iki yo gak sengaja guys. Asline nek cara gak konten ning sawahe Mbah Jami ngono asline yo Desih yo gak gawe judul ngono. Lah kok malah walah sing komen iki sampai Desih kualan balesi. Apa yo urung ngerti ngono mikirku ki ngono guys. Yes, dungane yo guys. Wong nek wis meninggal yo ibaratnya sing diarepake cuma doa dan doa. Yes, muga-muga ya Mbah Jami ditempatkan di surganya Allah. Ngene ya guys, Al-Fatihah kagem Mbah Jami. Yes, persiapan ya guys ya. Masih petang guys, soalnya sik jam 5. Jam 5 pas.
Sik peteng. Walah kowe turu kene wi. Iki Mbah Lani iki yo nganu guys, ndek sore iki apa dirawat di rumah sakit PKU Randu. Meriang guys. Keselen kecapean. Sing Mbak Siska arep dadi nganten iku. Buleke dhisik. Wis persiapan ya guys, mangkat ya. Enak iki ngenekno Mas. Pancatan sikil. Wes. Tekan pasar guys, iki dhisik wis entuk ayam potonge 7 kilo 6 on. Kayak ngono, aku tak golek klopo sih. Tapi ku nek abot ngono ya Mas, kokono gawa. Tumpang nang kono sih. Tak golek klopo. Nggih, pasar templek. Pasarnya nemplek nih Ratan ya, Mas. Isin, Mas. Bakul jagung iki. Bakul jagung arep golek klopo. Bakule teng pundi, Bu? Oh, bakule jenengan. Pintenan, Mbak? Oh niki pinten? Murah meriah. 5.000 aja. Sing niki Ngajeng 5.000, niki 6,5. 6,5. 6.000. Jenenge Dika iki. 6.000. Tambah tunggal nggih. Terus gangsal. Tumbas sego pecel mesisan, guys. Bakar kilo mang 2.000. Nggih. Jane sampean iki yo nggih bika bareng ya, Mbak Jane ya? Bika biasane enek tapi sing gawe iki. Iki enek 3 dino Mbak gak gawe. Bolu utuh bika. Halo, Han. Ngene rek ora roh wis. Wong wis sapa Mak Par? Lha aku Pak Su ngenteni ning ngetan ngono. Golek apa? Iki golek jajan iki lho. Wis sampe mantuk. Kowe nduk pipis Han. Bro. Yang ngono, anu apa jok iki apa? Jas hujan iki mbok tokno sing ngono piye? Ora setengek. Ya. Wes, gak muat iki.
cangkenge, bayeme kayak kene tumpangno kene. Terus sing kuwi candalno setir sik, candalno kene sik. Kok nek teko ngono dijupono. Ayo langsung balik. Wis entuk klopo, wis entuk pon-pon. Terus iki tumpangno kene tak cangkenge. Sampeyan ayo langsung rono ngampiri klopo kalau nanding kalau Mas ijo-ijo ke lho. Nandingnya ning kono kok ya. Iki lho kidul ratan. Bakul tah ijo-ijo ning pinggir dalan iki lho. Aku tak mlaku rono. Wis alhamdulillah guys wis tekan omah. Iki tuku dawet. Uga dawet guys apa? Bubur sumsum ketan ireng. Tumbas 5.000 ki mang untuk 5. Terus iki wis opo ae iki enek kopot, enek kunci, arep nyayur menir dhisih ngerti bayem apik-apik ning kono. Enek lombok abang, enek empon-empon, enek sawi, tomat, wis mbuh lah sembarang kaler. Iki kerupuk. Terus iki bayem ki rak apik-apik guys. Bayem sakmene kok trimo 3.000. Sak bongkok gede lho. Rp3.000 mau dicampuri kayak klopone yang jero jok mang tahu karo sarapan karo sego pecel ngombe obat gatel enak Mas obat alergi ku apotek lho esuk-esuk iso sek-sekan kaya ngono lho kan arep subuh mangki mandi, mbok alergi dingin, mbok piye Pak Suwi. Nendi ya obat alergi. Iki lho ya ning kene iki lho. Rena loro apa rena telu obat alergi ke? Loro ya. Iki lho. Temok iki lho. Diombe sik sarapan sik agek ngombe obat. Iki dhisik urung mulai masak, engko dilongkas. Apa nih? Iki lho, cek 2. Ya sarapan sih Mas. Sego pecel, mau tuku sego pecel misan. Tuku tahu matang ngene guys, ora usah goreng opo minyak yo larang. Iki mang sakmene iki duwike 20.000. Entuk 70 biji ngono apa 75 biji guys. Duit 20.000 wis rasah goreng praktis. Tempene ndi ya Mas mong tak lere. Iki tempe. Terus engko karek ngumbah ayam yo marinasine nek yo ora tumbas yo lali ngene iki. Nek ning warung kene ngono enak marinasi. Sego pecel. Tahu. Sih. Sego pecel guys. Sarapan guys sampai. Sego pecel 5.000. Sing tunggale tak peseni jajan Mas, sesuk njipuk. Iki. Monggo sarapan. Sarapan guys, Pak Su sarapan arep ndang ngombe obat iki lho. Wong esuk-esuk kok biduren iki sono ndak alergi dingin ngono Mas. Iya, Bang. Yo adus barang kok. Aku mangkat mangke waduh menok. Rasane kok seripit-seripit waduh gak nggo jagat terus kan teko mbapangan. Prokan nyepen ki Mang. Masak sawak kabeh. Lah iya. Wes alhamdulillah untuk terteran sego guys kok desa Ngemul. Desa Ngemul iki saiki berarti Jemah Kliwon. Emang kok Mbah Jo barang, Mbak? Anu Dek, pundono salin, Dek. Ora anake. Heeh. Mbah ndra karo Mas Ari ya tak Mas Ari. Mantuk berarti Mbak wonge. Megane nek bengi ning Randu andeng SMP negeri iku. Lho, wis gak ning Solo. Bosen. Yalah, Anake kok apa? bosen bareng cah anake sing barep. Ning pabrik apa ya Mbak kuwi jane Ndek Ben? Sing entuk duit triplek. Ning pabrik triplek. Anu, Dok, jupukno salin, Dok. Lah ngono. Dilapis sik kuwi. Iki lho, Dek, sing kene iki lho, Dek. Iki enek basi pisan, Dek. Iki dekek kene jangane. Piye, Mbak? Ya iki, tak pede basi iki lho. Ya, lapis sik, Dek. Lah, pundut nang anu serbat. Iki Mbak lagi, Dok. Oh, alah, makasih diteri rezeki esuk-esuk. Ora usah masak ya, guys.
Ya pegel ngono Mbak sampean nyangking masih telu mending ning plastik ngono enak iki mang. Ya pegel. Untuk rezeki alhamdulillah ya gedange kok sak wis suluan. lah ya ora tak sok gede-gede kok ngene. Nenek-nenek ndek gemblong barang Mbak aku ki tanganku ki lara demi tak nggo kocek iki koyo agem-agemen ki lho. Penyandak opo-opo ndiki. Aku lek Sampean lah yo. gingingen. Lah yo padha ae berarti. Iki jok kocek nek kocek yo Ora kenek. Yo nek gak kocek iki gak. So tangan so mati. Iki Iya, rasane rak gedhi kaya gak kena nggo nyandak apa bae. Lho, ijok Mbak, kerane kakno. Ya jujune kok ya mulih kok pasar ki mang aku. Lho. Lha iki walah anake Mbak Bun. Lho bareng karo Ya Allah, sing sitok urung disalini, sing sitoke teko. Ngene rek. Kene Mbak, walah yo banget tenan. Ambek sapa ki mang? Mbak. Oh, alah kene jungok kene. Walah yo. Rezeki nek kadung teko. Ya, Dek. Bakno anune segone, bakno adahne. Oh, alah. Iki sayure sing plastik wis ben ae, Mbak, rasa nyalini. Heeh. Ya Allah, lah yo rezeki dok kadung teko iki sing anake Mbak Bun. Oh alah. Ndang pakno tumbune, Nduk. tak sae Dek, gak apa-apa, Mbak. Lah iya kok. Sampean rene aku pas nindi yo Mbak gak petuk. Aku pas nindi yo Mbak. Jagonge Mbak Pak Agus. Aku kocek. jere bae yo. Kocek mbuh nindi yo, Dok. Nindi yo, Dok. Ngene wong ngemul rene sih ora petuk kowe lah ya Mbak Bun iki anggere rene mesti ra tau petuk aku ngono. Iki lho Mbak aku enek mbuh 3 dino apa 4 dino iki lho wis. Ketoke kok. Denane mundur seminggu paling tangane aboh. Walah aku tanganku aboh kae seminggu ning omah aku. Apa-apa. Dek gak mbok jak mlebu omah adik emang. Dek gak tak temoni sak. Walah jajane sakmene kae iki lho. Oh alah rezeki. Waalaikumsalam. Sapa, Dok? Sapa nah? Mas Hantoro. Bakul jagung. Loh, adik kecil, cek Dok golekno sangu, Dok. Ki adik, Dok. Golekno 10.000. Kae paro adik ke? Enak ra endi rasa ora, Dik? Kene. Anak, Dik. Anak. Bareng adik ke. Dek sangu, Dok. Iki kasih Mbak Dinda, Dek. Nggo tumbas jajan dhewe nggih. Linda sekolah, Mbak. Dinda sekolah ujian. Nek Dinda ki libur ya dienggo ujian. Diliburi seminggu ki. Walah penyayur bening, tak kon bening ngono ae. Mbah masak apa ora, Dik, iki sayure semene kae iki? Ora sah masak. Dadi masak apa ora lha ya. Dienggo siswa. Ape tak tawani sarapan, aku yo urung mateng. Aku njaluk banyune es dingin. Nduk, iya jebokno. Golekno sing dingin lho, kidul dhewe lho, Nduk. Nggonmu tek ngembes ngene ae. Iya, iki saiki lho sandalan ah, Mbak, sampean njupuk sandal. Iki saiki tok iki lho ngembes niki. Mbah kena apa Nggonem tak melu le. Iya. Sing ade nggonku. Halah, kok wis calang. Rene, Nduk. Kene duduk kene. Apa tak kon sarapan yo, De, yo urung mateng, Nduk. Ya, De, yo urung mateng. Aku ki kandhani apa nang ater-ater sesuk ki apa, Mbak? Tenagane gantian ambek adik-adikku ki. Engko nek wis nyulek apa? Pirang kilo ae? Anu 8 kilo, Mbak, Meng. 8 kilo. 8 kilo mbek tuku pitik Jawa nek loro. Engko nek gak ngono, kuwi 6.000-an. Sak mono-mono mbah nek sing 8.000. Untuk gede neh, Mbak. Ya sak mono-mono kuwi. Iki tukune ning ndi? Ning templek kono pasar Nggoito. Nggih, lho gak mek sandal Mbak sampean. Walah aku matur nuwun tok lho ya. Piye tak kon sarapan segaku ngerti anggek kecil-kecil lho, Mbak. Ndek esuk ki aku tuku sego pecel 3. Tak eno Mbah Kung, terus Dinda sitok, Pak Su sitok wis. Terus anggek, iya matur suwun ya, Dik ya. Rene tak nggurno tenan lho Mbak iki lho, sepurane ya. Aku matur nuwun tok pokoke.
Blangkrae kok ngene iki lho omahku. Suwun ya, Dik ya. Oh, alah. Lah piye wong tak kon sarapan yo segaku yang kedil-kedil. Pak Sundrane warung bar sarapane bablas. Walah gak do ning omah oleh kemang le. Oh, alah kok do ning jaba. Endi sing Mas Adit kae? Mas Ari piye gak jekne Solo? Mboten. Mergane kene ae. Elek iki tempat sampah. Alah wis kek kono ae, Mbak. Kono lah iki engko yo iya. Heeh, gak apa-apa wis kono lah. Kono lah. Adek Kak ning kene ae ngene Mbak Dinda. Engko sore terno Pak De. Nggih. Enak apane kono, Mbak? Kosongan iki. Dangdut ki enak. Oh gak cara sok nek kene gunungan, Mbak, sampean rene. Lah ya, kok Mbah Dok barang jak rene mbek Mas Pri nu kae biasane. Kene rame sampean kok. Oh alah, matur suwun ya, Mbak. Hati-hati. Ya Allah, guys. Desa iki yang arep nyicil later-later sesuk ndeleleh ya. Jemah Kliwon saiki kan sedekah bumi desa Ngemul. Lah terus sing desa iki kan kurang 1 minggu to, jemah Kliwon terus jemah Paing. Lah mikire desa kuwi nek aku ater-ater saiki, guys, tenagane kuwi sek do nganggur. Desa iki yo mureh tenagane adik-adik desa kuwi. Lah engko nek bareng-bareng wis jemah Paing kuwi ya mikir gunungan, mikir masakno kancane Dinda, mikir mbuh dhisih ribut dhewe. Dadine iki tak cicil kaya adik dhisih mumpung do nglumpuk ning kene. Ngono lho, guys, ya Allah kok malah lah desa Ngemul ki nganu ya di jemah Kliwon aku kok ya lali ya. Lah ya jajan semene mbane iki lho. Ya Allah. Kok ngene, guys. Iya, Dek. Iki lah ya karek sampean cara ngono ngene lho, Dik, nek wis mbok kadung mbok petiki engko dikek ning kulkas kan gak apa-apa. Sesuk-sesuke jek kena dimasak neh. Bumbune. Bumbu engko dikek ning kresek ning plastik ngono ya apik dikek ning kulkas. Segane dhisik ya kek kedil kek mateng tapi wis entuk rezeki yo. Sayure sak baskom. Lah wong jenenge nek wong joget iki gak sadar ki wong sing nyawang ki ya wong ngono kuwi. Mburi kae mbok sapa? Lah aku malah ngene. Ngetan nek ngulon dhewe. Mas Ari Pak, wonge Mas Ari Pak njungok lawange kuwi ya. Lah aku basa Padhe Bidul, waduh lah aku heboh kok ini digenti Mas Ari, jawaku yo izin aku terus. Lagi syuting kowe. Gak apa-apa. Malah rane jinem kuwi. Alah ya. Kendal kuwi malah do ndelok. Wis bar, guys, karek Kene Mbah Men. gorengi. Malah gaene malah lak joget wong itu ya. Rame dhewe. Mbah rane jinem. Kok nek hobi ki rane yo. Tau dagelan. Ayo hobi rek. Mbah Men cemet dereng ya hobi. Lucu lho awake lemes iso gerakan kloso menak. Kaya Mbah Men kuwi iya, Mbah Men awake lemes. Lah sing gerakan guri kuwi Bali nguri iki aku malah njuwet cok gelemku dhewe lho urung hafal gerakan. Oh ya sampean aku ngono. Jane kon latihan lah sampe nyadren kok. Lepek dhewe ngene Dik. Ngono ya cara ngono ngene iki mikir ater-ater. Mari ngono lagu dudu. Oh, jane nek gak ditambahi lah ngono lho Pur. Gak ditambahi lah ngono piye? Kan diedit dipotong. Pipen ngono lah. Nek wong tuwek-tuwek orang arah iso orang arah iso. Kowe kudu gamel latihan kok sing tuwek kok. Nek ndelok tok ya teko tapi gak. Cek dia simpenan dong jeruk. Aku mang ning pasar rek enek bungkusan nomor ya gak tuku ya aku. Goreng iki kene ambune. Oh gak nggo nggodhok iwak iki engko lho, kek dong jeruk, dong salam. Ndak jaluk Mbah Sri delok ngono cah. Iki sebar iki lho. Ayo wis tak genjong nang omah karek nggodhoki. Karo tak tuku marinasi ngene Bu RT. Iya cek itu kok nemi cek, muncul kowe.